apa wis ora kelingan sumpah janji momong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresna momong kanggo aku wis nganti telung ketika kowe ora nate kirim marto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wong lanang liya ora nyono ora ngira kowe medhot daline ngasmara tresnaku tulus kang suci rambut joko malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu senajan apa jroning ati mergo aku ora bisa nduweni lilo atiku wis lilo senajan paten ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo aku wis kebacut tresno Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbahku Rabu ndi le? Mbah Rabu. Kowe takon sapa? Mbah Rabu. Mbah Rabu kuwi sapa? Bojone Sumarisih ngono. Cerewete ra umum. Sumasih. Alah, iya Mbok Sumasih. Mau para pendarat do mlebu do pesen Mas aja lali ya. Bu Susih engko sebut ya. Siap aku. Lah mbae sapa? Ulpa. Abin. Mbae Abin nek Mbah Rabu ngono menawa wonge meneng nek ndelok jengene. Mbah Rabu ketok meneng jelas sing cerewet ya Mbah Se. Mbah Se. Aku lho gawe alis. Oh alah Se. Gawe alis ngantek jentit sisih ya perkara ndeke. Lah kok iso? Kagetan, dagelan ora ndang metu sak surup, engko nek ketemu magrib malah ora sida dagelan. Kagetan ndang metu. Oh alah Mbah Se. Iya, Mbah Se. Mbah Bu. Ning ya ora apa-apa wong sing duwe gawe kok, Pak. Mbae sing duwe gawe, mbae Dik Abil. Mbae Dik Abil. Lah iya. Tiang sepuhe sing kagungan kersa sinten asmane? Pak Komedi. Pak Komedi piye? Pak sinten le, Pak? Komaidi. Karo Bu siapa Bu? Ulfa. Oh nggih Pak Komaidi adalah Bu Ulfa. Dina iki duwe gawe dimeriahno. Hiburane ketoprak Wahyu Manggala. Kowe diwenehi atensi ki mang apa?
tulisane wis mbok waca apa durung? Urung. Ayo undang waca sapa ngerti kuwi sesuatu saka sing duwe gawe. Ora iki karo mbokku dhewe. Mbok sih mau, Mbok terima kasih. sik kok mbok terima kasih iki jane iki saka sapa? Mbah. Lho, kok mbah iku? Lah nalika menehi atensi kowe mau muni piye? Nyalo engko waca ngono. Lah ya wacanen to. Tulisane ngene aja. Macane iki le piye? Oh. Lho kowe iki lah apa kok malah kaya Macan. lho, macane iki piye? Oh. Lah aku ndek bapak kok koclok to. Macane iki lho piye, Pak? Wow. Kowe takok ula ta ora? ya ulone piye? Kok betok. Nek kodoke piye? Tung blung. Sing takon swara macan iki lho gek sapa? Lah iya kowe menengo iki tak macane. Lho, kowe iki menengo iki tak wacane. Ya lho. Maca kok oyok-oyokan. Lho kok malah aku dikon maca iki piye? Sing maca iki jare kowe. Lah iya kowe menengo sik iki tak macane. Kowe menengo iki tak wacane. Nya. Lah wong perkara maca kok oyok-oyokan. Mbak beke jupuna watu kok jemoko ngono. Tanggone ngantem bapakku iki lho. Kok satrek sih tanggone mudasi kamar mandi. Muangkel aku. Maksud iki kowe menengo iki surat tak macane. Ndang. Lho. Ora bener no. Aku roh nek meh mbok wales kok. Jane iso maca apa ora kowe? Isa. Macanen YTH. apa YTH? YTH gak roh. Apa kowe nek ngerti? Yang telah hilang. Ngawur. Yang terhormat Yang terhormat Bapak Dagelan. Bapak Dagelan. Ada sedikit pantun dari penonton buat Bapak Hajat, Bapak Komet. Sing digawe iki Komet piye? Komet. Oh, Pak Komet. Pariane mbulu-mbulu sarang-sarang. Dulu-dulu Dulu-dulu sekarang-sekarang. Masuk. Indah ramah karena bunga di teras. Indah rumah karena bunga di teras. Selalu kusiram bersama mama. Sukses diraih karena kerja keras. Dukungan keluarga yang utama. Cakep. Ikan bulus harus dilepas. Ora dilepas dicokot tangane mah Alah, iki parian pantun kok iso. Ikan bulus harus dilepas. Alas tergores kena perapian. Doa yang tulus aku ucapkan semoga kau sukses di masa depan. Amin, amin. Imang kon nyanyekno. Nyanyekno to? Nyanyekno iku. Indah rumah karena bunga di teras. Selalu kusiram bersama mama. Sukses diraih karena kerja keras. Dukungan keluarga yang utama. Edian. Bento we. Akane. Lho iki maksudnya piye aku malah mbok kakek-kakekno? Lah aku malah mbok edan Ediano. Lah iya kowe iki lho edan tenan. Lah kowe ku yo bento. Lho aku waras mbok arani bento. Lah aku yo waras mbok darani edan. Pak, aku ngomong edan iki ora kok ngarani sampean edan wong ning turut dalan sing ra di papan panggonan iki ora. Lah nyapa? Ning maksudku ki sampean kok iso nyanyekke nganggo pantun iki barang lho. Tak arani edan. Iki mang terae asline kan solawatan. Solawatan. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah.
Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ikan bulus harus dilepas, Nenonane alas tergores karena api. nanone nano Doa yang tulus akan ku ucap, nanene nano semoga nano nanane nano. Loh, Iki memang iya Kata-katane ndi kok? Oh iya iki. Melu nano-nano. Lah inu Lho kowe iki tak iringi aku dadi kibote ngono. Gak apa Gusti. Kaget aku. Apa? Aku pe melu parian kaya Ya. kowe nggo selawatan Nah, mang. iku lho parikane ana dhuwur. Nggo pantun iki. Ya. Ada sedikit pantun dari penonton buat Bapak ajat Bapak komet. Terusane piye, Pak? Ya terusane karek dicor apa dikaspal. Nek dicor. Ya gua anu ngrangkai wesi sik engko lagi dicagaki. Niki malah rembug dalan. Lah ki terusane apa? Bulu-bulu, sarang-sarang, dulu-dulu, sekarang-sekarang. Indah rumah karena bunga di teras, lalu kusiram bersama mama. Lho, ndang ngarit sih kok ngarit kok ngomong aku. Beda gelar nek mbok kon ngarit. Piye to ya. Wong iki mbagekke sing ngaturi atensi. Ben bunga penggalihe ben Ana bunga kodhok atine. kecemplung parit. Terus Kowe wong wedok kok arep ngarit. Ana upane ngapimbir pipi. Kowe mesti ngeritno sapi. ora ngono ke kok pinter parian to, Pak. Aku angger mangan jog goblok yang niki ya. Ndok goblok kok mbok pangan. Lah ternyata Loh. pangan sing pinter geni je. Tapi ana bendere. Mbok gawe solawatan sarana nganggo pantun kuwi mau. Lah iya. Tur meneh nek awak dhewe mirsani penontone sing wedok-wedok. Wis persis kaya pengajian. Iya. Kabeh do nganggo jilbab. Biasane nek wong wedok gelem nganggo jilbab ki mertandake wong wedok sing muslimah. Alah ora mesti. Mesti. Alah sih mange kudunge nglingkape wantok. Lah, lho. Iku wong wis tuwa, Pak. Mbakku sih. Mbakku sih. Tapi mayoritas warga kene iki kaum alim ulama lho, Pak. Aku tapi mang wis disemayani karo mbokku sih. Disemayani apa neh? Ameh disambelno karo digoreng nondok. Wah, enak toh. Iya, tapi kon mara ning pawon dhewe. Ayo kok kowe mara ning pawon. Lah apa? Lho, hari ape disambelno? Aku iku nek ora apa jenenge tangki gas iku ku wedi. Lah kok wedi perkarane? Angger tak penyet iku mbayangno sirahku dhewe. Lah siram gene ta? Sok gembuk-gembuk piye ngono. Bae aku tak roh. Oh iya mirip LPG ya, Pak. Ngene iki ya mbok ora jatuh cinta karo aku. Ya disolawati ben berkah barokah kajate panjenengane Mas apa Mang? Mas Komedi. Mas Komedi. Ben berkah, Ayahe Mas Abid. ben duwe gawe, ben rezekine saya melimpah. Amin amin amin. Do disolawati. Perkara iki ya. Nah, perkara iki kowe kok ngejak solawatan, jajal ayo solawatan. Kowe ketoke kok pinter parian. Hari ana Tak jak parian kowe ya iso. bari anu. Oh, dagelan ki biasa, ora etan ra kula nek jenenge parian ya nganggo Purwakanthi. Iya. Purwakawitan kanthi tiba mburi. Mburi. Nek umpama ngarepane I, gurine kudu I ngarepane O, gurine kudu O. ah, ngono. Ana cah wedok nganggo krudung abang. Sabora. Bareng tak cedhaki malah merangsang. Iso jebule. Bocah kok sregep sembayang. Sayang sithik tiba keplekang. Iya, cocok. Lah golek sego sak puluhan kok rekasane ngene lho yo. Pinter tenan. Aku wis tak- Ana cah wedok nganggo krudung biru. Tak lirak-lirik kok mesem guyu.
Iso ae. Alah wong sak gathuke. Bocah jebule ayu. Sayang sithik gegeden su. Loh. Ayo. Gegeden apa? Su. Su iku apa? Su ya sitok. Lah nek loro. Susu. Nek sitok berarti Su. nek loro. Susu. Lah saiki nek secuil. Mancrat. Lah susu dicuwil gak mancrat. Jaremu nek siji, Su. nek loro. Susu. Lah nek secuil. Mancrat. Jajal susu cuwil. Engko rak mancrat. Berarti nek loro susu ya? Susu. Oh, nek sitok su, nek Su. loro susu. Susu. Ah nek ngono ak tunggale anting. Anting-anting. Lah siji kok Nek siji, anting. nek loro. Anting-anting. Ya tunggale ali. Ali-ali. Aku tuku masih tok ali. Nek sitok berarti Ali. nek loro. Ali-ali. Lah nek setugel Dikatoki. Nek gak percaya tenan. ana cah wedok nganggo kerudung biru. Iya kowe biru-biru. Aku lho nganggo kerudung biru. Bareng tak cedhaki ngetokno untu. Bocah jebule ayu. Sayang sithik umure kaya mbokku. Wis rada tuwa. Ketuaan. Iya. Ejek 6 iku lagi 14 likur tahun ya. Aku lagi 13 likur 12. Wong kowe wis swidak punjul. Ana cah wedok nganggo kerudung ireng. Nih jejere saiki. Lah iya. Tak cedhaki bocahe meneng. Senengane aduse wayah peteng. Bareng tak inceng aku terus Atuh. Iki lho sing gak seneng iki lho aku. Kok terus teko kono to, Pak? Lah aku gak roh iki mang roh muni ngono dhewe cangkemku kok. Wis tak kandhani, Pak, jenenge Sulawatan nek parikan iki ya Purwakanthi. Lah iya. Purwakawitan Kanthi tiba kinanten. nek ngarepe i, Guri i. lah iki kowe ngarepane nga lho, Pak. Nga. Tan mongko tibane Eng. Lah iya. Lah berarti kudu gurine ya kudu eng. Lho iya no. Aja Pak, liyane iku ah. Lho engko rak diamuk rak Purwakanthi nek ngarepe ngangguri eng. Ngarepe nga. Gurine eng. Iya, aku malah ketingguyu. Kowe wani tenan. Engko sambelno lho, Wani tenan kowe. Iya. Oke. Wani aku. Nah, ana apa-apane tanggung jawab lho ya. Ana apane paling yo gak dadeh kok. Ana cah wedok nganggo kerudung ireng. Tak cedhaki bocahe meneng. Senengane aduse wayah peteng. Bareng tak inceng aku terus ngaleh nabrak senteng. Lho nginceng wong adus digebrur banyu ngaleh ra roh kene ana senteng mak tuwok nang ndase. Mas Am. Lah iya ngaleh karo nabrak senteng ngarepe nganggurine eng. Ya Allah. Pas bredek aku. Seneng aku. Lho, kowe gak ngaji piye kok melok ndagel iku? Arep ngaji kerisik Buku tuntutan endi? teng mburi. Ayo digawa ngaji kana. Nggih. Wis ame kiromah lho. Kiromah ki apa to? Sing duwe Kiroah. iku nek mutah-mutah wong iki mamah ya kiromah. De solawatan seneng aku. Pak Komaidi matur suwun iki solawati dulur-dulurku masyaallah. Solawatan. Kok sowawalalatan? Solawatan. Sowalatan. Sowalatan. Duh. Solawatan. Solawatan nek sowalatan. Lah nggih. Ketua kok dadi amuke ae. Mas engko sambelno tenan iki lho omongane mogol pelo Mas. Sowalatan. Solawatan. Solawatan. Iya kok Solawatan. Mudeng. Ya Allah. Wong kok diamuk ayo Mbak ya Mak ya. Solah. Oh, awakku nek anget piye?
Engko tak pekno DDT. Ayo bejo ngejak sama lawat-lawatan. Ya Allah, ngomong ae kok ora cetha iki jane kowe iki kena apa to, Gol? Mbuh. Beke aku kok curiga. Sampean melet diluk ae. Oh, ya bener, Bu. Saiki nek ngomong rapati cetha. Aku ngerti perkarane. Perkarane apa? Ilat tangger kaken dicokot perawan ya ngene iki lho. Mulane gopeh entuk bojo perawan kok terus saiki nek muni ra cetha. Bojoku iki bintang film ya nek nang gone iki desa iki lah ya. Alah. Dileh Mojokerto. Mojokerto Jobruk. Lah nggih wis hafal kabeh. Lah iya mulane go. Nek nyokot iki dikurangi late ben rambulat. Jobruk. Wong arep muni ngono kok angele ra umum. Wong Kowe iki ya ngono ra gelem benerno kok. Wis tak benerno ngono. Kene mang karepe arep muni apa jane? Endi? Solawatan. Lah terus Sowawala. Somalawala. Lho, iki ya tunggale. Mbok sing kok sampeyan tenan aku melok pelo mbok amel muni somalawala ta. Lah ya ta iki ya tunggale. Somalawala. Jajal aku ya tak pengen roh melet delok. Oh, layak to layak. Sampeyan lah ilate ya rada bulet. Kene dicokot perawan. Lah kowe kok dicokot begenggek ta, Pak? Dar. Tan monggo sing nyokot ilatmu sapa? Bojoku. Berarti Bojoku begenggek. tan monggo Rokim. Anakku. Berarti Ya Rokim anake begenggek. Lah kok malah kena aku. Lah ya apa-apa ora masalah wong anake begenggek. Lah aku ya gregeten. Lah mosok muni somalawat. lho ya. Somalawat. Padha. Ya ayo solamalawat, somalawat. Jelas. Mana cek? Walah alah ilatem iki kakean dicokot banci. Toh, mosok cokot banci. Solawatan. Mumpung wektune tesih ana, mengko sore dadi isi sing akeh. Lah nggih. Spesial Pak Komaidi mohon maaf mergo winginane wis rembukan kalih kula. Nggih. Niki dinir dadine mengko mburi aku mong lagi teko kok tak aturane. Solawatan. Solawatan. Mbah kok ngajeng kondur, Mbah. Iki bosku kowe. Nggih. Matur suwun, Bos. Atas nggih, Mbah nggih. Kula wau ke laut tok, Mbah. Ya, Salatullah salamullah Yuk. ala Tuha. Bapakmu jajalan kon jipuk swara jajal. Jajal, Pak. Jajal. Mainmu ning gone apa cocokno? Mainku biasane ning gone gerdu. Lho, Terus ngalah ning balai desa wong ana polisi. iki main apa? Main kertu. Maksudnya nadane itu loh nadanya. Nada. Jajal. Ki apa to, Mas? Salatullah moci bar nampa gaji. Kendang aja Sore lali, dangdutan ya, Mas? Sore kono dangdutan. Iya. Aja lali kendang. Ki sing ndi to, Nduk? Ya. Salatullah salamullah Iya. ala Tuha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ana becak kok nabrak pedet. Ana ketoprak ning daleme Pak Komet. Jok anak nyunatke bocahe ben entuk barkah ko pangerane. Salatullah salamullah ala Tuha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kawitane maca bismillah, pungkasane alhamdulillah. Mumpung ijek urip yo ngibadah ben entuk rezeki barokah. Salatullah salamullah ala Tuha Rasul
Magrib terus ngisak, bar ngisak terus subuh, bar subuh terus luhur, bar luhur terus asar. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nek subuh rong rakaat, nek magrib telung rakaat, isak duhur asar patang rakaat, kabeh dadi 17 rakaat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Saake Nandur tebu ning ora-ora, ana tekek lah kok ditaleni. Bojone mogol ayu nyawisi kanca, bojoku elek gak enek sing marani. Siapa sing rugi? asemane. Trundung tanta dundung dundung terus sagra ala keri ngono lho. Gak enak. Pokok ana-ana ae. Nggih, matur suwun Pak Komedi. Nggih, Ayo, Simbah suwun. sukses. Makasih. Salam kenal kalih Nggih. kanca-kanca Jobruk. Jobruk. Mojokerto. Iki malah dulur-dulurku sumber mulya kabeh lho Dor. Wae iki ana balong. Balong rawuh. Terus ana tergambang. Aduh men. Nggih, Ndara wau minta Sherlock kalih kula. Mbak Ayu dari Tergambang ke sini. Mas Muin dari endi sing ndek iki dimaini kok? Kono kae. Tanjung. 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 Terus ndorong kula niku endi? Nggih, mau ya do teko do nglumpuk teng nguri mriku do. Matur ngombe nuwun kopi. kalih dulur-dulurku Wakeh kabeh. dulur-dulur sing pun terkenal. Jebule awake dhewe mriki mboten mok pisan iki ya, Mbok. Lagi pisan iki aku. Agi perdana urung pisanan yo dhisik ya urung tahu ya, Bos. Lah iya. Lah iya. Lah iya, lagi perdana iki ya urung ping pisan dik kae. Mas aku wis tau rene jebule lagi perdana iki. Lah ya perdana iki ya pisanan. Pisanan iku perdana piye? Bojone begenggek. Iya lali aku kok. Perdana itu ya pisanan. Iya jebule lagi rene aku. Lagi sowan rene sepisan. Jane Nggih. dalane sing bener sing endi le, Bos? Dalane sing bener kene Aku iki. alah aku ndelok Google Maps malah kaya obat ngamuk uter-uteran obat. Wah aku iso teko kono terus balik rono. Iso rono neh. Iki Mon, pakai dalu. Nggih. Akeh yuk Mas Sendor. Siap. Mas Siap. Rokim kasih Mbak. satu lagu spesial. Spesial untuk sedaya tamu undangan, spesial untuk keluarga besar Pak Komet sekeluarga. Heeh. Niki ngersake lagu dangdut napa campur sari? Diaturi campur sari. Iki Mbak iki jajalan nyuwun pirsa Mbak-mbake. Apa? Dangdutan. Bil. Lagune apa? Iki lho sing sunat kae tak takane. Bil ke njaluk Tali lagu apa? kotang. Kowe njaluk lagu apa? Oh alah. Lagi apa? Lagu sing ana keri-kerine sagrak-sagrak iku. Keri-keri. Lagu apa kok guyu tok? Ayo cepet. Ayo Bil, njaluk lagu apa? Kusumane ngati. Oh, Oke. Kusumane ngati. Ya Bil, Oke. siap. Iya. Langsung ae. Ngomong bamseh ya kok nyambelno ya Mbah Sendor kok nyambelno ngono ya. Ya. Oke. Wong wis lepas kok njaluk sambel. Ora masalah wong mang ngomong dhewe wong mlebu rono iki kalau andak metu leh dor pada dagelan engko selak magrib ngono. Spesial untuk Iya. yang digitan. Ada Oh. Kusumane ngati. Iso nyanyi ora Bil? Iso nyanyi? Ayo Rene, joget kene ambek aku yo. Sini Bil. WM Audio RHS Video Shooting. Kusumane ngati
Panyuwunane anakku lanang sing sunat wis diaturi mugi karenaning penggalih. Mas Senador, Mas Rokim ngarep masjid, Mas. Lakone dondang dituntasno. Nek kedisian adzan magrib malah kacau. Nggih, monggo ya. Monggo. Kadingaren sampean kok ana ngalas ana wigadomo. Nganti Mbak Yu iki ning setengah ngalas, mergo iki dina Mbak Yu dioyak-oyak kang Bloto. Dioyak-oyak kang Bloto. Njur karepe kang Bloto ki Karo apa? iki arep mek bojo karo Mbak Yu kok. Sampean rasa guyon tenan apa ora iki? Tenan Mbak Yu kira ngapusi karo kuwi. Kaporo iki dina dulurmu Wirot uga temekaning pati saka tangane Kakang Bloto. Dulurku Wiro ki ngelingke Kakang Bloto nganti mati wis kene wae Mbak Yu. Wis mikir tak ladenane Kakang Bloto. Kang Bloto. Kowe bloco. Seger waras. Iya. Kowe tak sangka ada jagongan karo kuning. Iya, mergo Mbak Yu kuning iki mau pradul. Radul piye? Jare sampean oyak-oyak arep sampean pek bojo. Pancen kaya ngono, mergo aku mesake karo kuning. Mesake kepiye to? Mergo dhewe rondo ora ono sing rumati, ora ono tak rumati ngono. Mesake perkara rondo. Iya. Nanging kabeh mau rak Mbak Yu kuning. Wong Mbak Yu kuning ki ora gelem jar. Alah kok perkara kuwi gampang anggere kenek ya gelem ngono. Lho ya durung mesti. Jenenge tresno iki manggone saka ati. Iya nanging kadang kala ya kepepet barang. Nek kepepet. Lah kadung kena yo ameh lapo. Sone ngene lho, Pak. Sampeyan tak elingke. Iya. Jagat iki ra digelar rombo. Iya. Wong wadon iki ora ngomongake siji. Iya. Mbak Yu kuning sing kaya Mbak Yu kuning ki ya akeh. Pilihan salah siji, mengko aku sago nglamarke. Kaceo sak kuku ireng nek ora kuning aku moh. Sik to kok nganti kaya ngono. Mergo ono petingane. Petingane ki apa, Wan? Nggon bokong lho. Adane. Dadi sampean seneng Mbak Yu kuning ki perkara bokong. Ora perkara rupane perkara bokong. Sampeyan ki aneh. Kok aneh? Rumangsaku wong lanang ki nek seneng wong wadon, Iya. iki sing dipandeng iki mesti rupa dhisik. Rupane dhisik. Rupane ayu kae mesti seneng. Ngono, nek aku beda. Bedane Nek senenge ya bokong. yo piye ta? Iya, cah iki Bape apa? takon yo. Iya. Pomo kowe seneng karo rupa. Heeh. Rupa diwalik dadi apa? Gelungan. Lah iya ora kena dipangan. Bokong. Tak bokong diwalik. Oh, iya ta ora? Lah iya. Jeber bener kowe tinimbang wong edan. Ayo. Ini wae lho, Kang. Piye?
Reneng mau Mbak Yu Kuning ki njaluk pitulungan kelawan aku. Iya. Mula padha-padha murid ana ing Pulau Seprapat aja nganti Kakang Glodok ki mbatutake. Wis, Ya to. panjen wis dadi tekading atiku marang sapa wae sing dadi pepalang kudu tak singkir. Ngono, aku yang dadi pepalang. Ngono. Ayo yen panjen kaya ngono. Wis, kemari aja ayo dian. Ora ayo. Kok pecah dias. Tak teni ning kene. Kuning. Nggih, kula Bapak. Sowanmu ing Pulau Seprapat sajak sumengko pangawak. Apa tenane ana wigati ngono? Menika leres Bapak. Wonten wigatos magepokan kalian wonten ing murid-murid Pulau Seprapat. Magepokan kelawan murid ing Pulau Seprapat. Nggih. Ana kedadian apa? Perkawis Kakang Glodok. Kakang Glodok wedal sak menika tuminggahipun gasruh. Nerak wewaler wonten ing padepokan Pulau Seprapat. Jur Glodok wani tumindak apa? Kakang Glodok menika kepengin ngepek bojo kalian Mbak Ibu. Nggih menika leres Bapak. Iya, tenan. Menika koyak-koyak Nggih. sepet-sepet. Mongko sak ngertiku Glodok kuwi ora nate seneng kelawan wong wadon. Nggih, kula ngerti. Isine mung nglumpukake bondo lan donya. Niku rak rumiyin, mboten namung menika, Bu. Anggenipun ngimutke sedulur kula Wira. Menika ngantos Wira menika tumekaning pati saka tanganipun Kakang Glodok. Beloh. Wira tumeka mati merga saka pakartining Glodok. Nggih. Kula nggih ngimutaken, Ya. mboten mendho malah sangsaya ndodro Kakang Glodok tumindakipun. Yen ngono Glodok iki wis wani nerak paugeran ana ing pertapan Pulau Seprapat. Padha wae gegabah lawan Kilot dan Datuk. Nggih. Mula senajan dheweke kalbu murid kang kinasih ning tumindake wis nalisir saka ambrang ring kautaman. Iki kudu disingkirake saka ing jagating pepadang. Mula kanthi iki Raja Injih kula. kowe ndak sili tumbak guntur geni. Tumbang panur. Nggih. Mbok menawa patining Glodok iki saka tumbak guntur geni. Nanging menapa? Aja kowe dhewe sing ngadepi adu arep lawan si Glodok. Yen kula mboten tumindak ngadepi kalian Kakang Glodok lajeng sinten? Kudu nganggo sarana kuning kowe supaya ketemu kelawan Glodok. Kowe kandha yen rewa-rewa gelem dipek bojo. Dene mengko jroning kuning karo sing Glodok lagi padha rembugan. Ringgiken saka mburi Glodok tamanana tumbak guntur geni. Ning kowe kudu sing ati-ati kuning lan kowe. Sampun gamblang ngaten kula nyuwun pamit. Pamit nggih Bapak. Kok kowe terus lek kan? Anjene dina iki lakone aku karo kowe. Ya metu terus. Wis ngene-ngene Kang Glodok. Piye? Wis aku pasrah kan karo sampean, aku wis sayang wis sedoyak. Ayo ngono mau ndang gelem mau mula ora wis aku penakane. Ning ana
Syarate apa? Jaluk pijet. Idak gorokanem sisan yo. Bojone kok pijet. Gurukane pijet iki. Wah. Sing mesra ngono akeh. Ngono. Aku kok mbok pijet iki kowe tak keloni. Ngono yo. Loh, kowe bojo ta sak? Ora. Wis sampe. Kak, coba tekan. Ora lah. Iso. Iki lha apa lek kendang iki wis kemanik-manik wong ae. Penyek-penyekake nyawaku mau piye kok mbok tekan aku. Ora ajene carane ngono. Sampai gene. Iya. Ajare nenek iki berkesenangan lagi. Kakang Dodok. Loh. Enak ya, mijeti wala karo ngelus-ngelus. Enak kamu coblos ngono penak. Tak keloni seane. Engko isih dikelone Mbak Yu kuning. Larane ora kepenak blas iki. Ya wis suwe nek lara iki ora kepenak. Kabeh mau saka tumindakmu, Kang. Iya. Yo segede pangapuramu. Lho, Nganti Jo. aku wani kaya ngene iki. Aku lilo man. Ora lakane kok jotot kok itu. Aku lilo mati sawo tanganmu menawa wae. Aku iki ngunduh poing pakarti. Yen aku mateni karo adimu Wira. Nanging ngene yo. Piye, Kang? Ning rene aning. Iki dudu penjaluk kuning penjaluke nyawaku. Nyawa iso njaluk. Andane kok iso. Aku gelem mati ning namung ambung. Ini lho. Iki jalukane nyawa. Ini lho Mbak Yu. Mbok menawa kanggo sangupati. Wong bar ngambung terus mati ya ora apa-apa. Dan aku ora namung ambung selak magrib mesti apa. Bayu dagake Bayu. Janji tak omong tenan kowe. Bayu Yo, yo. dagake Bayu. Bayu dagake. Yo sabar. Kakek. Madhep rono. Aku tak mati. Kowe. Wis ta dulu. Bisa cakup terus. Wis ta dulu. Yo, merem-merem. Mbak Yu. Wis. Wis Bayu. Mane iki yo nek tangan ngene, ora apa-apa nek aku marem. Mergo kowe wis gelem ngambung karo aku nanging yo ning tresnaku ora bisa dipisahke kowe kudu mat. Sampeyan iku nek mati ora usah ngajak-ngajak. Ngono lho. Urip ora lakon kelon, Ya. mati nak kon. Mbak Yu. Ayo sampeyan tak gawa ana ing Padepokan Pulau Seprapat. Meleng apa, Mbak Yu?